Andi. Ya, Ani. Ispen acara Ana. Arif. Ya, Aprila. Sekar. Ya, Sophie. Ulifah. Pika. Zakarani. Ya, berarti ingkang dispen diko nggih. Oke, siap. Ayo re sinau budaya Jawa. Ayo re ojo nganti dilalekno. Siswa wonten napa mboten ingkang kamase menapa Mbak Yuni ingkang sampun promo? Nikah, wis nikah. Piwulangan dina menika samangke nggadahi ancas para siswa saged nguraikan tata cara adat tradisi manjer. Para siswa saged mbangun teks eksposisi bab adat tradisi mantuk. Oke, samangke ing pasinaon dina menika ugi bisika badhe mendhet pambiji. Sing pertama wonten pretest nggih. Lajeng wonten penilaian kelompok. Sasambunipun samangke wake wonten penilaian post test nggih kados sinyale. Saking asiling pretest menika saged dipun tingali nggih. Teste wonten ingkang dipun wiwiti saking Ulifah. Iya. Ulifah menika posisi menika mengekspos berarti apa ya? Gambaraken, nggambaraken sanes eksposisi yang nanging iya deskripsi. Nek ekspos menika gambaraken. Iya. Terus artosipun teks eksposisi pangertosipun nggih menika wacara ingkang mudharaken sawijining bab kangge pamaos supados pamaos angsal informasi ingkang jangkep babagan sawijining bab pramila dadosaken pangertosan pamaos mundhar. Jadi menika tuladhanipun teks eksposisi. Ya. Tuladhanipun pranyataan pamanggih. Rasulan menika salah satu galung budaya Jawa. Ingkang rasulan inggih menika sawijining tradisi ingkang sampun lumrah lan dangu mlampah wonten ing Karang Pradesan Tlatah Jawa. Wonten ing papan sanes ugi sinebut merti dusun utawi merti desa. Asrah bongkokan tuang tebing pisang raja. Raja wis ngarani ratu. Saged minundul pepindhaning raja tanalin langkung. Kan wonten diskusi kelompok. Oke. Kelompok ingkang sepisan, kelompok lamaran menika Nugroho Sanipatul Nadian Amalia. Lajeng kelompok siram lompokan, kelompok lamaran wonten mriku winginge siraman, lajeng midodareni, ngajenge serah-serahan, wingi kelompok panggih, wingi wijidadi, lor dewek kelompok siuran. Sumangga kelompok ini. Menika wonten gambar pengantaran ya, gambar ya. Nah, prosesi mantuk dados monggo mangke diurutaken cepet-cepetan, mangke bisino paling wekdal 10 menit cukup. Ditempel wonten kertas menika. Ya. Oke, mangke monggo dipun paringi judul
prosesi tata upacara ada tradisi mantu. Nanti ditata ya, yang pertama apa? Bebas arep ngisor, ya mundur, arep ngene bebas ya. Menawi sampun mangke dipun tempelaken wonten ngajeng kelompok panggih, kelompok panggih ya, kelompok serak-serakan, lajeng kelompok midodareni, semoga yang betakaken video saged sekian barcode menika, lajeng ingkang betakaken hadir saged sekian barcode menika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tata upacara ada tradisi mantu ingkang kaping setunggal inggih punika lamaran, kaping kalih siraman, kaping tiga midodareni. Wonten monggo. Tata putu niku Mas putu niku isine napa mawon. Tata putu niku isine beras. Gawe duit receh. Kapunten saking kelompok kula, enten salah tempat kula ngaturi pamunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sampai kelompok lamaran. Ya, kelompok lamaran. Tuh, ya. Lajeng siraman, terus midodareni, serak-serakan. Oke, sama terus.
tradisi mangku wau dipunwiwiti saking menapa mawon ingkang sepisan terus dari sahabat Bu Silva, koreksi pinten menika, nanging sakake mangke bijinipun Bu Silva paring ngertos minggu aja. Oke, semoga balik spin wonten acara pertemuan. Ya, saged dipun lebetaken kodenipun 423 535. Ya, lihat bila nanti ini apa? Sama sini kamera. Wonten Rahma Muhammad Fatoni lan Amalia. Mangke Rahma, Tony kalian Amalia Remki. Nah, ini pun nih bos. Tiga kode nih. Oke, salah cepet. Matur nuwun kagem refleksi itu sama kangge koreksi kusita ini kasih nabi saya kaya yakin baik kasih nabi dan menikah sinten iya ya semoga dia maju tepuk tangan satu sekian biar tepuk tangan gitu gambar